sampai yang kelangan duit saya ketewu ini sampai sembahyang hajat moco inna to inakal kausar ping selikur terus mari ini diurut melakukit mulai sarian buri sampai ngemarep memang dalan sing tak liwatin dia gitu nggih padha mbek aku. Ya iki sing jenenge kedonyan. Wong niku gak kedonyan ora berarti gak duwe dhuwit. Lah wong niku kedonyan niku ya ora berarti akeh dhuwite. Justru sing gak tapek duwe dhuwit niku biasa kedonyane nemen. Nyawang gone wong liya niku sesek ae dodone. Lho kabeh wong pengalaman kok jenenge menungso arene. Nenak sing tau ngalami malah iso cerita. Timbangane cerita tok tapi gak tau ro rasane. Nggih napa mboten? Lho nggih. Ya apa arene? Tau ro rasane tiba malah ati-ati. Tur nek cerita iso detail. Wong gak tau tiba iso nyeritakno tibane, iso nyeritakno lorone. Iku lho, gak sleteng areke. Menghayali terlalu jauh. Tiba kok rasane iso ngene-ngene sampean tahu tak gak tahu yo anjar jare kok jare wong jare arene tak takok nang delok cerita ngono kok iso jangkep takok nang rumah sakit takok mesti ae nggih wong sing kedonyan niku durung barang mesti soge tur biasae angel soge wong sing gak kedonyan niku ya durung barang mesti gak soge tur biasane digawe soge karo Allah Subhanahu. Soalnya nopo dodone niki tidak ada kemelekatan kepada duniawi. Ora berarti gak butuh, butuh. Ora berarti gak kepingin, tetap kepingin. Soalnya niku fitrahe menungso nang donya. Lah nek terus ana wong gak nyambut gawe ditakoki, "Lha apa sampean kok gak nyambut gawe?" Soalnya aku gak kedonyan. Iku ngono gak kok kedonyan apa gak iku males. Male. Lho aja sele kene diarani wong gak kedonyan niku terus nyambut gawe ne santai. Mari ngono gak nyambut gawe ya gak nyambut gawe, kepengin bolos yo bolos. Wong aku lho gak kedonyan. Ora, iku ora perkara gak kedonyan, iku urusane males. Nggih. Nggih. Sakok iku gak kedonyan, tapi makna gak kedonyan di sini itu adalah gak ngeboti perkara donya jeru-jeru. Nggih, dhuwit teko. Ya berarti engko ana wayahe budhal. Kanca teko, ya engko berarti ana wayahe ngalih. Ya wis ngono iku hukume donya niku ngoten kabeh. Mangkane tidak usah ngeboti terlalu dalam. Nggih. Nggih. Soale biasane cobane niku waliane, gak enak. Kula kit biyen iku wis dipeseni kok kali guru kula niku. Jangan mencintai sesuatu terlalu dalam. Nggih. Jangan-jangan itu adalah jodohnya temanmu. Nggih. Jangan membenci terlalu dalam. Karena jangan-jangan itu adalah teman sepanjang hidupmu. Landep perek. Lho, iki rumuse wong gak kedonyan, ngoten lho. Kandhane kok. Lapo dibelani ditangis-tangisi bareng. Nek anjene duduk ya duduk, kate lapo sampean. Wong catet-catet tadi luwes pas. Gak ngono sik adoh-adoh iki akeh sing pengalaman ta yo opo sih rek. Allahu Akbar. Aja noleh nang mburi kok sawangane tersangkane gurune dhewe. Nggih, siji gak kedonyan. Napa? Gak kedonyan. Mangkane muga-muga kula kali jenengan iki karo pangeran didadekno wong-wong sing sakok. Terutama nang jero dodo niki gak dicentelno sifat kedonyan. Allahumma al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dicatat as-sakhau bagian pertama. Je ono loro mek telu soalé. Ya, pun angge sing bagian donga enten dhewe saking kula sakmenten mawon. Al afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rummi fawfa'na bi barakatihim wahdina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rummi fawfa'na bi barakatihim wahdina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fawfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamtanihi urduduhu ilayya inda hajati ilayhi wala tusinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamtanihi urduduhu ilayya inda hajati ilayhi wala tusinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi urduduhu ilayya 'inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal 'alamin. Bi barakatil Fatiha. Allahumma shalli 'ala Muhammad.